iki aja nganti panjenengan lali malika panjenengan ngirim donga kanggo leluhur sejatiné panjenengan lagi nyambung tali langit lan bumi lae wengi utawa saben weton al-fatihah kanggo para leluhurku insyaallah energi kebaikan kebajikan baliake keseimbangane jiwa lan kanggo sedulur pahing puasa weton iku kaya ngisi ulang kekuatan batin aja diremehake sing sabar ing laku iki bakal kuat nalika ujian teko sing ketelu sedulur pahing wengi iku wektu nalika langit luwih cedhak karo bumi nalika akeh wong turu panjenengan ngadeg utawa lungguh nyebut asmane Gusti zikir ora kudu akeh sholawat ora kudu banter sing penting tulus lan ajek wengi iku wektu paling mujarep kanggo wadul marang Gusti Allah nalika ati lagi sepi dongo lu diberkah sing ora disongngkah-songko sedulur pahing yen papat laku iki panjenengan laku nih kanthi sabar lan Istiqomah